ngertosi Kabupaten Blora kagungan papan plesiran ingkang kathah kayata Bencu, Seloparang, Goa Terawang, Kebon Greneng lan sapanunggalanipun. Dinten menika kita bakal blusukan wonten salah satunggaling papan plesiran inggih menika Kebon Greneng. Salajengipun badhe diterusaken kalian sedherek kula Zulfikar Skidewandaru wonten Kebon Greneng. Sumangga wekdal kula aturaken. Matur suwun kalian Putri Balkis wonten studio. Pinanggihan malih kalian kula Zulfikar Rizky. Dinten menika kula wonten mriki badhe ngawetaraken babagan Kebon Greneng. Kebon Greneng menika salah satunggalipun papan plesiran kang manggen ing Dukun Kelapanan, Desa Tunjungan, Kecamatan Tunjungan, Blora. Kebon Greneng kebak kalih buah-buahan kang aneka warna kayata klengkeng, buah naga lan sanesipun. Kados niki suasana kang wonten ing Kebon Greneng, suasana kang asri lan nyaman. Kangge luwih cetha, kita badhe wawancara kalian satunggalipun pangunjung wonten Kebon Greneng. Nggih, sakniki kula wonten Kebon Greneng. Kula badhe taklet-taklet kalian satunggalipun pengunjung kang wonten teng mriki. Nuwun sewu, Mas. Nggih, Asmanipun sinten? Mas Freddy. Dalemipun pundi, Mas? Kula teng Blora, tepatnya ing Jalan Sindoro, Gunung Sindoro Tempelan. Panjenengan ngertos papan plesiran menika saking sinten, Mas? Kula ngertos nggon niki saking tangga kula. Kebetulan tangga kula niku mergawe teng mriki. Asmanipun sinten, Mas? Mas Teguh. Oh, Mas Teguh. Nggih. Kenapa panjenengan milih Kebon Greneng menika kangge plesiran, Mas? Mari yo nggone ketoke yo apik, tur yo cedhak kok Blora yo, dadi yo gak apa-apa lah liburan ini. Mas, panjenengan napa gadah kritik lan saran kangge Kebon Greneng niki, Mas? Yo saran kritike niku yo nek iso wowoe pon-pone niku ditambahno akeh ben ditambah luweh napa? Luweh akeh lah. Lan nek iso wowoe kudu iso dipetiki ngono. Oh nggih, Mas. Mas, matur suwun. Nggih. Sakniki kula badhe wawancara kalian satunggalipun pengurus Kebon Greneng punika. Saiki kula kalian satunggalipun pengurus Kebon Greneng. Asmanipun sinten, Mas? Mas Bayu. Nggih, kula Zulfikar badhe wawancara, Mas. Kula badhe tanglet sinten ingkang nggadahi Kebon Greneng menika? Sing gadah Kebon Greneng niki panjenenge Pak Bambang Yang pundi niku, Mas? ingkang griyane Jepon. Oh nggih. Kan enjing napa Kebon Greneng menika dipun damel? Kebon Greneng niki dipun damel saking tahun 2013. Kenapa papan menika dipun damel Kebon Greneng? Nggih, soalnya kan caket kalian Wadung Greneng. Cakep ya, Mas? Nggih. Betul niku biar lebih terkenal lagi diberi nama Kebon Greneng. Tanduran pun apa mawon sing wonten teng Kebon Greneng niki, Mas? Kebun mriki niku tandurane enten klengkeng, pepaya, terus jambu kristal sama alpukat. Nggih, matur suwun, Mas. Nggih, sami-sami. Cukup semanten wawancara kalian petugas Kebon Greneng. Kebon Greneng menika saged dados salah satunggalipun pilihan papan plesiran kang wonten ing Kabupaten Blora. Kula kinten cekap semanten menawi wonten kelepatan kula nyuwun pangapunten. Kula Zulfikar Rizky undur diri. Wekdal kula aturaken wonten Putri Balkis sumangga. Inggih Zulfikar Skidewandaru matur nuwun palapuranipun. Para pamirsa, panjenengan sedaya saged tindak wonten Kebon Greneng sareng-sareng kaluwarga kaliyan kanca-kanca wonten dina Minggu menika. Panjenengan saged tindak wonten mliginipun Dukuh Kelapanan, Desa Tunjungan, Kecamatan Tunjungan, Kabupaten Blora. Kula Putri Balkis Nuril Hakim undur diri cekap semanten pawarta ing enjang menika.
Menawi wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten pinanggihan malih kalian kula minggu ngajeng blusukan Santuy TV. Dolan blusukan enak, guys.